Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, geng. Ki, saiki ki desamu ki ndi kene ki bro jenenge? Kampung Luru. Kampung Luru ambek timi Mas Penyok iki dan kawan-kawan ki wake ki ki ape prepare gayane ape prepare geng. Layangan se sak gedene truk iki. Lampon iki ki ning ndi ning lampon bro? Wah, ki prepare ning lampon rek sesuk tunggu iki ki ning lampon. Badak buduk iki gedhe ngene iki pisan. Sitoke petang meter. Sing sitoke petang meter peh. Ki berarti amunisine big size kabeh sesuk sing ape digoneng lampon iki. Ndak umum kabeh pokoke. Ndak umum, WC umum iki gak umum iki berarti. Lha ya iki pentangane 5 meter. Iki disok iki, geng. Disok. Nggih, pipo si. Mbah opo lek ngeren pokoke disok dikeki iki. Apa iki lek ngeren iki? Wis ngono kuwi lah baut, baut lincip. Disok sing enek dirate ngene. Iki lari ku retek. Oke, layangannya kok ngene iki. Penampakane. Wah, jan go wedi lek iki tenan. Iki lek wong sitok gak keseret nah ya ajaib. Kira-kira sak omah lah pokoknya iki. Gedine. Super big size iki. Super big size. Sing batek wong telu. Apene iki? Telu. Ragangane kok ngene iki lho. Iki ragangane unik disok. Kayak disok kayak pipo, kayak pipo. Dadi lahan iki di knockdown kayak bebean Bali ngono lho, geng. Di knockdown diuculi kena di ngono kena ngono kayak. Lah iki disok. Nek sambungane nah kayak tengah disok pokoknya kabeh rata disok. Jadi antara si Swiwi sampai bokongan kok di dewek nih. Sangu baut lek ngumpule sangu oh, sangu engkol, sangu obeng, sangu engkol busi. Lha layangane iki dan unik-unik pokoke iki jos iki. Kena ditiru sing apa ning gede-gede iki njaluk ilmune niki lho ning ning pemuda-pemuda ringin apa ndi? Ringin pitu ya. Kampung Luru iki bisa ditiru bisa njaluk ilmune geng iki lho. Disok-sok ngene iki aman mumbul. Uga ngono, uga was-was lek lek. Dadi lek nggowo gak usah ngelangel tumpukne pick up ning dhuwure aman wis, gak usah ngepeki embong. Nah, ngene iki. Gambare pancing iki. Pancinge mungsing iki gambare. Oh, jangkar. Oh, jek lek pancinge mungsing. Iki kaya lambange nganu angkatan laut ngono kae lho. Jadi kula pancinge mungsing ya tiba iki ngono kuwi. Eh, terus iki mbok iki. Iki di review kenaane geng. Iki gedine sak driji, bokongane iki sak jempol, kandele iki sak jempol, iki sak jempol iki lho. Jempol. Enggak jempol sikil iki malah iki jan. Gede-gede. Bakoh iki lho, kandele sak meneh lebih iki. Pas jantan sak jempol. Oh, dikei kuat-kuat. Dikei kuat-kuat iki iki antolan sing gampang ceklek tengah kene iki biasa. Oke. Jos. Wis sing pengin niru-niru layangan ke knockdown gedhi ngono kuwi. Engko iso takok-takok ning ki lho wong iki. Lah iki ning kiki ya kena padha ae. Iki pemuda-pemuda nih sak anggota grup. Ini yang kenal dindi dinbok piye lek nyambung iso ditakok-takok nih ya gitu. Bagi-bagi ilmu ya iya ya iki oh mikane geng iki mikane cek 0 piro iki 15 sampe 20 iki oh 015 disembung disembung apa ditemplekne iki sembung oh disembung gak teko mikane gak teko bakule medit to bakule genek sing dawa genek sing 5 meter iki. Oh, jadi ditumpuk tali pedi, disembung tali pedi, dikei pita kado seperti biasa nih. Tengahnya bangka tengah. Telung senti ya? Oh, ya paling ngomong telung senti ya. Lekak pesen kayak enek sing lebih ngomong telung senti. Kita 3 senti enek tulisannya apa ya?
Banyumup. Oh, Banyumup. Ini kompor, ini berarti kompor sampai dandangnya ini. Lek icam kopi benak iki Banyumup tiga tanda panah iki. Dadi lek ngene malih banyune kutah. Dadi kudune ngene masange iki. Oh, masuk. Bisa. Wis mangeter iki. 3 cm yo. Lumayan lah. Soale pendangane disok iki gak iso kaku yo. Lemes dadi nek ditumpuk ngono kuwi. Oke. Ren, patah ini pura.